Samar pamoring sukma sinukmaya winangka ing sepi simpen telang ing kalbu pambukaning warana gawe kaget. Iya wae kok. Amadher. Iki ora samar kaya putra Jodipati sing ragil jenengmu Antasena. Weh. Lah kok wis ngerti? Kowe iki jane pendhita saka ngendi? Lan sapa kang dadi peparapmu? Menawa takon karo aku pendhita saka Klayang Kabur Kanginan tanpa dongko tanpa papan bebasan kemul mega kandang langit ya aku ingkang aran uga ingkang peparap Begawan Pandhuasmara. Oh Begawan Pandhuasmara ya dasar para nyata Antasena. Lah kok wis ngerti karo aku? Dasare aku uga wis pono najanta ingkang nurunake kaping sapta aku uga wis ngerti Antasena. Oh iya. Nek kaya ngono pancen kowe pendhita sing waskita, pendhita sing limpat temenan. Ning najanta kowe aling-aling mega, aling-aling gunung sewu. Aku ora bakal pangling kowe kuwi sapa. Kowe ngerti yo sapa sejatine aku. Weh, lha apa ya Antasena ya. Apa aku arek ngundang kowe lek ra ya kondak mengko ngetarani. Iya. Yen to wis ngerti karo aku tak kira Antasena ya wis ngerti kahananing negara Ngamarta. Ya aku uga wis ngerti yen to negara Ngamarta nedeng ana bebaya. Mula kang saka iku banjur apa kang dadi karepmu aku mung kare manut gandeng wis ngerti karo glegerku. Ya. Aku wis ngerti karepmu kemung kepengin bakal gawe tentrem sikik sadurunge nggayuh kanugrahan wayu katentreman wayu tirta kamandanu. Rak ngono? Iya, mengkono Antasena. Ya. Aku tak etok-etok kalah karo kowe, aku tak dadi balamu wae.
asro sesumbar kumeludo kuntur katuk tuwa penge colone di lumimbak penyuku mambang ora samar Gatut Kaca mapakake marang aku. Wis mangerti karo aku. Ya aku Gatut Kaca, kowe sapa? Aku Pandhita Klyang Kabur kangenan tanpa dongko tanpa papan, aku Begawan Pandhuasmara, Begawan Pandhuasmara, dasar nyata. Dimas Antasena nang kono. Aku wis kalah kok, Kang. Kowe kalah. Heeh, pawitane entek. Entek alas entek omah tanding karo pendhita iki wis. Aku mau ya wis ngetok kekuatan ning aku ora iso menang karo pendhita iki. Apa ngono Dimas Antasena? Iya. Wis saiki mbangane kok kowe ngetokke keringet ora cetha. Wis kowe ngalah wae. Aku ora nate kalah tanding sapa-sapa. Nek karo pendhita iki kalah, wis ta percaya. Aku wae kalah kok. Wis, mbangane kokean wektu gek gara-gara ndangdutan meneh. Ngalah wae, ora bisa. Kowe lara percaya mangsa bodho. Pendhita, aku disraya bapa Werkudara kelawan Wamandura supaya ngrangket kowe ayo dina iki manut bondo tanganmu. Yen bisa ngalahke karo aku mangsa bodho aku tak trima manut karo kowe. Ning yen bisa ngalahke aku, kelakon dimrem mati dening aku. Ayo maju. Digrayange lemes kowe. Lumpuh. Mau aku wis kandha rasah tanding pendhita iki wis gek damai wae malah yuk terus rampung, rasah perang. Oke-oke keringet. Waduh aku ora iso glawat Dimas Antasena. Lempoh ta? Iya lemes, lemes. Angger lemes ngono iki damuk Mbak Ayu. Monggo Mbak Ayu ki galake raumu tek suwe ra teko-teko kok lemes kaya ngono. Wah. Kaplok sandal kowe. Aduh aku trimo kalah. Nah ra ngono. Ngalah wae ra ya wis to. Yuk damai yuk guyub rukun nang mburi teng krenuk kae. Kepiye Gatut Kaca? Aduh. Kula trimo kalah. Yen kowe trimo kalah dadi balaku sedika ngestaken dawuh. Ayo tak pulihke kekuatanmu. Lalu kekuatanmu Gatut Kaca. Matur Antarja Dimas Antasena rasa suluk barang wis gek cekak-ceket. Kowe kalah wae. Yen aku ora perang, rasa perang. Gak keringetan. Iki pendhita wis limpat temenan. Turta sing perlu digugu ya pendhita iki. Aku mung ngestuti dawuhe Kanjeng Rama Werkudara kelawan Mandura. Oh ya sakarepmu. Ora percaya jajalen. Kowe Begawan
Pandhu Asmara, dasar para nyata Antarja. Wis ngerti karo aku apa abamu. Manut tak bondo tanganmu krincung sikilmu yen to bisa mangsa bodho Antarja. Maju apa ngaso klakon sembur gosong awakmu ayo maju. Lempok Antarja. Aduh, kepiye Dimas Antasena? Ya mbuh, mau tak kandhani ngayal kok kowe. Wong tuwa yang kandhani ngayal ki sok ngono kuwi. Kon manut karo aku kok ngayal. Lah kanggone kewirangan. Waduh, penemban apa Antarja? Kula sampun tobat, kula sampun kalah. Yen kowe ngaku kalah tak pulihke kekuatanmu. Ning kowe kudu dadi balaku. Iye, kula manut. Matur sendika nderek mawon. Rawurung ya kur manut lah. Maule gleleng. Saka ngomale petitha-petiti. Alor ngidul nggo botol. Kene iki ya kur kalah. Kula sampun tobat, ayo tak balekke kekuatanmu Antarja. Kula kekuatanmu ya. Koko Prabu Baladewa, kowe Begawan Pandhu Asmara ayo manut tak bondo tanganmu. Lek, Angger Antasena. Iya Lek. Ngene wae, marangane kok kokean wektu to. Wektu dina iki percaya karo aku apa ora? Sejatine iki pancen ana daru beksi. Ning pancen ora kawesara Pak Cilik wae ra ngerti kok. Angger Antasena ngaten. Iya. Ning nek kowe ora percaya karo pendhita iki arep manut karo dawuhe Baladewa, dawuhe Bapa Werkudara, tandingi aku. Ayo, tandingi Antasena. Wah, ampun ngaten nggih. Kene iki rawurung ya bisa lerem. Nggih. Lajeng kersanipun wis saiki manut dawuh Begawan Pandhu Asmara wae. Kepiye yang Begawan? Wektu dina iki aku kepengin bakal ketemu karo Prabu Baladewa. Lan ing mengko ana kedadian apa wae mangsa Badawa, kowe sing tumandang gawe. Oh ya, ngisake dawuh bener Pak. Katri gumulung mangrempak ing wadya magirina nanggono rananggono magawe yo gelar ira wang-wang
nemake bedakan ana iblis lanak. Sedya nyemender meres iblis dudu karepe dhewe. Pandhuasmara. Apa Prabu Baladewa miturut ature Setyaki kabeh padha kalah mungsuh kowe. Gembelo sirahmu gembleng pacakmu barat. Apa ora ngerti kridahe Prabu Baladewa? Ayo dina iki ditemtokake ngendi sing gumlimpang kuandane. Prabu Baladewa, yen pancen kowe Sekti Mandraguna turta kepengin bakal ngayomi para Pandhawa kudune resik lahiran batinmu. Aja duwe rasa milih ingkang anggendong lalas boh raidep. Wektu dina iki ra semingkir landang nenggala pilai dening aku. Ayo yen pancen kowe Sekti Mandraguna turta kowe Baladewa ingkang sejati, ayo enggal tokno kadigdayamu pusakamu nenggala. Ayo enggal ditokke pusakamu nenggala. Waduh, lali. Nenggala wae lali. Barat, kowe gawe wirang Prabu Baladewa rangsang awakmu lakon pilai ajur pandam. Kacarita nalika semono, Prabu Baladewa giya ngrangsang pestakan Sang Begawan Pandhuasmara ing kono kaya ana kemanden tuwuh saking Sang Begawan Pandhuasmara tumama Prabu Baladewa nyata pindha warni badar Prabu Ranggadewa. Sasangka kang katawengan. Wah, ora patut banget. Sakwise aku kadenangan sapa sejatine wujudku. Ana satriya mawa sisik nempiling awakku. Nganti aku kuntal tekan kene. Kowe sapa? Takon karo aku Hawantarja. Putra Jodipati sing pembayun. Kowe sapa? Daru beksi pancing negara Ngamarta. Apa? Aku Prabu Wiranggadewa. Prabu Wiranggadewa dasar nyata. Maju tatu mundur ajur mending aku tetep dina iki bisa boyong Sekar utawa Jamus Klimasada. Ing kene diulungake apa ora? Nganti ora diulungake lakon negara Ngamarta gepuk tak gawe sungsang Karang Abang. Dudu karepe dhewe nyata pancen kowe sing dadi
ringking negara Ngamarta ayo dina iki aja ngepok singgol. Koncane pepundhen Ngamarta Antarja Gaduga glindhingke siramu. Prapatut umbar-umbar wicara maju. Atebak dadamu gogrok igamu biai dening aku parang. Sare. Lah kemah le mlaku ngobeng-ngobeng niku sampean pripun? Pun fly napa? Fly iki apa? Tegese pun dhuwur. Nganti kaya wong munggah gunung. Aduh. Mati aku. Mati ya dipendhem. Kenging menapa panjenengan ngajeng kawistara memba Prabu Baladewa lah kok niki sampun badhar ngaten niku. Aduh. Kadenangan jeneng wong Pandhawa. Merga Pandhawa iki ana pendhita Naneka sing iso gawe jugar anggonku sesingla ning mau. Pripun kabare kok pun dadi oncekan? Oncekan nganti kaya kacang donceki. Wau ora wujud Baladewa sanika pun dadi mula bukane pripun? Kadenangan wong Amarta. Lah sampeyan niku ora nggugu kok. Wong Amarta niku lembut. Bojone sing ageng. Ngungkuli banyu. Nek agal ngungkuli gunung, ning sampeyan niku mboten gugu nek diaturi presa. Aku ora wedi, modar lah. Bilung niku bener. Panjenengan nek didhawuhi niku nggih nonton sinten ingkang dadi mengsaipun musuh kok wong Pandhawa. Ora wedi ya wis. Agi matur rampung wis nyengol-nyengol. Padake aku iki wong cepete ngono wae. Diwedeni kaya ngono gigrik. Aku ora gigrik. Ayo grobuten wong Amarta karing ati.
dadi mungsuh. Gate mungsuh ana Satria cendhek. Nek lingguh kudu nganggo dingklik men padha kancane. Sapa kowe gleleng temen? Takon karo aku. Ya dasar nyoto. Satria Garba aku Setyaki. Setyaki dasar nyoto. Kowe sapa? Prabu Wiranggadewa. Saka pawarta kowe mau membo karo Prabu Baladewa ya ngono apa piye? Dasar nyoto. Ora bakal aku tedeng aling-aling aku ingkang membo Prabu Baladewa. Ora patut banget. Gawe sin Setyaki mongko sing nderekke koko Prabu Baladewa mau Setyaki jebul pindhawane gawe wirang Setyaki aja takon dosa bidhi jebol siramu. Maju mamah kowe parah. No, hati-hati musuh. Loh. Wah, mungkin. Wah, kejadian. Empat pangin dalu. Tongkat kudus. What? What? Waya. What?
Yo, arep piye? Belo siramu. Geleng. Mati sabet gedang. Oh, ah, what? What? Oh. Maju. Oh, terus, wah, as, wah, Podo nyekel goto. Maju. Udas. Aki ono barang. Kowe nggawa godo aku yo nyekel godo. Ayo, iki yo gadamu. Anggo tipakno. Iya. Hai, terus. Wah. Iya, ayo. Wet, wah, iki ae. Setrume gedhe mak pletik. Hai, wet. Awas, jeblok. Sing jeblok mercon. Wah, iya ya. Wes, put. Ayah, oh, aja mlete tontonan gadaku. Dikira apa? Ayo. As, wes. Oh. Gadaku muruk ora mung pletik. Apa gadamu isih muruk? Tontonan. Iya. Hati-hati. Wes, wah, wedian. Podo-podo le muruk. Ayo, maju bareng. Iya. Hot. Mas. Oh. Ah. Oh. Eh. Ah. Oh. Hai. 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 What? Ah, bos. Waduh, mati aku. Aduh, Setyaki wis tobat ayo. Mati aku aduh yo. Wah iya. Wah. Waduh, mati aku. Aduh, mati aku. Ayahku tahu. Nganti kaya lagu iki. Aku ni mati aku nyambung ayahku tahu. Duet niki wau sinuwun. Nggih gawe nyelimur nggenipun sakit. Yo. Aku ngerti. Kowe iki lahir batin nggone bela karo aku. Nggih. Mula iki ana bebaya. Singkirna putra-putra Ngamarta tak jaluke James Wimasada. Wah, lenggah mangke kula singkirne putra-putra niki.
Tata Kadewi Sraya Indriya Sasara Maruta Pawana Bana Maragana jejeli tungkae sawoe takon karo aku Gatotkaca kowe sapa Wadyabala kesete munggasari Gustiku Prabu Ramadewa supaya bisa nyingkirke putra-putra Pandhawa. Ayo dina iki semingkir timbang dadi kuwandha gumembang pangan gagak nang tengahing alun-alun maju para ngarsa lan potrol siramu gaglak limpamu. Wah, wis woi papan kang wali sandang walikat Godhek Wasimbara Jaja wah miturut ature Setyaki Baladewa mau pindha warni jebul benerat pantikamu Bagawan Pandhu Asmara. Iya yen to kabeh para Pandhawa wis padha percaya marang aku yen to negara Ngamarta yekti nandhang pepeteng ing kalenggahan iki wis padhang merga wis ora ana dom sumurping banyu kang gawe ringkih negara Ngamarta. Banjur karepmu kepiye Werkudara? Babar pisan dina iki. Aku njaluk srana karepen para Pandhawa bisa kasembadan kayuh wayu katentreman. Wahyu Tirta Kamandanu. Iya. Ing samengko bakal tak goleke dalan nanging Pandhawa kudu genep 5 cacahe. Pandhawa kudu aja ana sing ngowah lan gumingsir. Wah. Kepiye Werkudara? Yen Janaka cetha golek srana turuning kanugrahan nanging siji Sedewa iki mau tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lah iku Werkudara. Samangko aku saguh dadi srana tumuruning kanugrahan yen to adimu sing tok tundung mau bisa bali tak golekane.
Nek jenenge iki ya salahan. Ora bener piye Antasena. Lah wong nang kene kon goleki rono-rono iki piye? Aku ngerti sapa sejatine kowe lek piye? Lek Sarjana. Karo aku kok lak-lek. Aja mbukak wadi Antasena. Oh ya. Ning aku kok sajak ra trima. Bapa Werkudara tok kon goleki sing wonge urung karuan nang kono-kono, ning jane nang kene. Wis kareben Antasena, mangerti yo. Mbok menawa iki kinarya lantaran bapakmu Werkudara bisa antuk kanugrahan wahyu katentreman kang sinebut Wahyu Tirta Kamandanu. Oh, ngono. Iya. Oh ya. Yen ngono aku percaya karo kowe. Ayo dina iki tata-tata nyeyun marang panguwasaning Gusti, muga-muga Bapa Werkudara bisa antuk karya mengkono Antasena. Gunjang seret Kawistara Wanagung Lewang Liwung. Wana ingkang gawat kaliwat-liwat sarta wingit pati-pati nang yen to dinulu kanthi pramana jati. Yekti kono ingkang winastan kayangan dandang manguri. Ya pasetran Gondolomayu. Sang Pandya Bathari Durga keparang pinarak lenggah ing sira gilang sineba sang janing para bajul barat
Mangkone kang Parangayun Pandhita Sokalima Sang Dayang Durna ya Resi Kumbayana sumawana pasebanira Prabu Ranggadewa saha Sang Hyang Jaramaya mangkono Sang Pandya Bathari Durga mulat sawanira Sang Begawan Durna sigra hangacarani mangkono medharing pandika lamun to dereng kasething ladhi Dewa yen nonton ngapreng kasang saya nian siswa umatur marang Sang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan Yogya saliring warna kang kumelar aneng bumi mugi ulun nedahno Sang Wikuhan Jarawi Mengkota Jaramaya ora dalah wonten timbal ngadawu Ibu Tari semene samatara tak sawang iki ana suwane Pandhita Durna lan utusanku ingkang nalika semana bakal gawe ringke wong Pandhawa yaiku suwane Prabu Ranggadewa. Oh, sumangga katimbalan Sang Ibu Bathari mengkono Jaramaya. Mengkota Pandhita Durna. Padha kanthi Basuki Piswanmu. Oh, gondhok bluguduk manyar-manyar. Oh, nggih Bu Bathari. Kula sowan kanthi badan madak tanana katimbalan. Nyuwun agung pangsama. Awis saking panges paduka rayu niskala sowan kula. Ya ora dadi apa, malah kepara. Syukur bejo sewu sowan Murana Sambikala Durna. Nuwun inggih mekaten Ibu Bathari kepareng matur sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa Pandhita Durna pangestu tampanana. Nggih, dahat kapun bisa minangka mustika. Lan kowe Prabu
Wiranggadewa padha kanthi rahayu. Nggih, mboten kirang setunggal menapa Ibu Dari. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk padha paduka Ibu Dari. Ya, tak tampa Wiranggadewa. Pangestuku tampanono. Dhat kapundi? Paran pawartane anggonmu nalika semono tak seraya. Gawe ringke wong Pandhawa kanthi nglembut pusaka Jamus Klimasada. Waduh. Tadah duka. Ibu Betari gagal wigar tanpa karya wurung nandhang wirang. Gen kula sesingklon Prabu Baladewa memba warna Nalendra Mandura menika ing ajeng saged kadenangan dening Satriya Ngamarta. Mila cabar gen kula budidaya nglempat pusaka Jamus Klimasada. Tadah duka Ibu Betari. Ya ora dadi apa. Iku mungkin Naryasrana kepengin bakal mateni para Pandhawa wae. Ning samengko bakal tak goleke carane ya. Mekaten. Durna wonten dawuh Ibu Tari. Sumengko pengak bojo lakumu ana wigati apa sawaning dandang mangure. Aduh. Kepareng kula ngaturaken menapa kang dados wigatosipun Bu Tari. Sawan kula wonten dandang mangure menika kula dipun pitaya dening Angkir Prabu Duryudana. Gandeng Jawata samangke badhe matedhaken wahyu katentreman kang sinebat Wahyu Tirta Kamandanu. Nah, Angkir Prabu Duryudana kepengin gayuh wahyu katentreman menika minangka tentremipun negari Ngastina. Mila kang menika Ibu Tari kula nyuwun senjata pitulungan. Murid samangke rantagen kula gayuh kanugrahan wahyu Tirta Kamandanu. Oh iya. Durna wonten dawuh. Samangko bakal tak pinangkan lan bakal tak weni srana lan dalan kanggo bisa kasembadan nggonmu bisa gayuh kanugrahan wahyu Tirta Kamandanu. Ning kabeh mau mawa janji. Mawa janji ingkang kados pundi? Yen sesuk bisa sembodo nampa kanugrahan patine Pendhita Durna sukmane ora bisa munggah ngayunan nanging kudu dadi balaku urip ing kayu watu. Saguh apa ora? Sagah. Lenglenging driya mangungkung kandhang rimang lirlena kang tanpa kandhen. Bantul semangko sang Dyah Utama sang nata mudha wus nyangrerepa Pandhita Durna wektu dina iki yen to saguh bakal tak pinangkani apa kang dadi panyuwunmu. Ayo samengko bakal ana dalan dene carane wektu dina iki tak kanthi munggah ana ing kayangan kosobalen yen mengko ana sing bisa entuk karya kudu bisa tak jaluk. Perlu tak wenehke marang Pandhita Durna. Oh, mekaten. Menika langkung prayogi sanget monggo dinten menika. Dipun gelak lampahipun supados kasembadan sedya mengkono. Mengkota Jaramaya wonten dawuh. Budhana para wadya boleh bajul barat. Kaya dene barisane meli wis nusuh banyu.
metu meneh.
kanca budhal, Cok. Woi, suwen. Woi, ae. Woi. Wah! Hei! Wah! Hei! Woi! Wah! Ai! Woi! Woi! Oh! Kesimpet. Wah, oi. Ayo, Cok, maju, Cok. Woi, wah, oi. Oh, hey. Ayo, mangat. Woi, hey.